Jeh, luar biasa nih. Mas Suma. Pripun Mbak Tinda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Dugi riki kula. Nggih, niki mbiyen macet total. Omongi sapa? Omongi sapa kene bujang mau macet kok. Lah aku liwat dhuwur ya ora macet. Oh, kan Pak helikopter. Lah iya. Jarine kok dal helikoptermu. Iya. Wah. Mbok ge sang rabi. Hah? Tukokne bis kaya kala. Oh, malan Pak bis. Iya. Lah, lah saya tanggapan Pak bis, Mas. Iya ta? Lah nek sampe bugang piye lokasi? Rumahku. Alhamdulillah niki nderekaken el wedding saking Karangrejo Magetan. Oh, Magetan. Tak kira el wedding iki caruban. Saking ternyata Magetan. Iya ta? Kan wis pindah niki ya dari el wedding. Masa? Oh. Angger kowe tanggal ora tau iso. Jelala, iki sakit dari el wedding. Pimpinannya sinten? Lo, Mbak Jessica. Mbak? Mbak Jessica. Jessica. Mbak Jessica. Jessica. Jessica, Jessica. Lah ya Jessica. Lo, malah cari aku. Oh, ini penyanyi dangdutnya ya? Lah kate ora. Oh, bukan. Ngono lho. Iki elektronnya alam gaibnya. Ada suaranya tapi enggak ada wujudnya. Loh, modern. Ya. Ini sebelumnya saya ucapkan dulu nggih, Mas. Saya berkaturakan wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru sego kok lemes kabeh to, Mas. Eh, lah tanah adoh lho. Magelang iki adoh perjalanan pirang jam? Lah pirang jam to, Mas? Takono to nek rame. Ya mantul, Mas. Saya mantul. Iso. Aku ora. Saking pundi mau? Magelang. Sing pundi Magelang? Lah niku ngajengi jenengan iki. Kene iki blak Magelang. Waduh. Sing duwe Merapi, Mas. Ki berarti rombongane Mbah Marijan rasa-rasa, Mas. Iya. Ki rasa kabeh ora iki? Rasa nak jek nom. Saestu. Jenengan kese rasa, Mbah? Wah, tarik pintu kelas pindho lho, Mas, untune telas pipine kendu. Ompong tengah. Kurang napa? Tanduan, tanduk kali kulon apa pripun, Mbak? Gak mampu, malahan aku ki manutan lho padahal. Jek sak menika dalemipun sinten, Kang Mas? Dalemipun ingkang jati ya sing duwe gawe iki. Lho lha nggih sinten? Pak Yono. Pak Yono kalian? Ya kalian Ibu Yono to. Kuwi kok ya. Moliane iki. Maksud Ibu sinten? Lah ya Pak Yono karo Bu Yono kok mempeng ae. Tak kok neh piantune sing ndi ngono mlae. Lha niki piantune. Oh ya wis roh ya wis. Kok ya. Jih, mugi-mugi Bapak yang res keluarga ini pun kagungan kesopi kantuk berkah barokah turah melawah pinar yang sehat. Amin. Niki kagungan teman-teman berdua menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Tinggal di bari momong ini kan selelan selelan. Amin. Awakmu sopan. Oh, apalan Mas. Eh? Ini ngomongin yang apalnya Mas. Oh. Sama nih kok teman-teman kakung ini peri loh Mas. Piye? Peri. Oh, ngono. Dadi pripun, Mbah? Pol air jare. Kok pol air piye to? Kuwi padha. Pedolanan banyu ngono. Padha karo aku pejabat negara. Apa Mas nek sampean? RT to? Wah. Lah RT bangga koyo aku ki lho Mas, DPR. Apa? Dagang pentol rakyat. Oh. Lah lan sampeyan iku pejabat negara. Lah nek prakira tanggapan yo bakul pentol ngono. Ki manggolo Dumas. Eh, masan cepakno jam 12. Nah, kek cepakno. Blakone kurang gedhi to sik tok kek iso koyo tubu. Eh, Rene. Eh. Yo kabeh Rene. Iki sisi tok koyo jayen ya, Mas. Oh iya, iya. Rene yen jayen. Nah. Bae jayen gak ning dorae montok, Mas, dunia. Wah, iya. Ya Allah. Lah urung wayahe metu kok wis modol-modol jane. Tak nek jerman tak suamble iki. Hayo urung jaran. Hayo urung jaran. Lah wong urung-urung jare wis teko kene. Lah iya ta. Rumah saku kok rene. Kene sing gawe cokot mata kene. Iki oh ora gedhe iki kok kaya nggawa tubu. Wah iso. Eh, cokot matane cepet. Loh, kok gak piye? Lah kok nek ceblok pecah aku kok
Jali. Kene bayarannya diutang kok arep Pak Yono. Nah, cepet sik. Loh. Lha nek engko ben gak pecah ceblok. Loh, takon guleng kok iso arep nyapa piye to. Ya ora tetep kudu dienggo. Loh. Lah kok nek pecah mujuli lho, Mas. Oh, ya. Marang ya, Mas. Kandel 5 cm lho, Mas. Lah iya, makane kudu dienggo. Lha terus piye? Engko nek pecah mujuli aku. Ora. Ya Allah jayan. Wong joget kok katek mecahane kaca mripat. Mas. Ya Allah, dure. Takoni jenenge sapa? Sik ta. Tadi kesini naik baling-baling bambu. Aisa. Hei, melek. Nah, melek sik, mah aku. Tangi turu langsung rene iki yo anu. Takoni jenenge sapa? Siapa namamu Canggandeng? Eh, madhep rene sing nang kene kok. Ditakoni kok. Iya. Kok nyingkuri kok kira jenenge sapa jenenge? Rene lho sing mesra, sing mesra. Hadap saya. Alah, alah kok yo pringas, ris. Namamu siapa? Azizi. Apa? Siapa? Azizi. Adede, ngono. Jenenge sapa? Ora kenal. Iki sapamu? Oh, teman. Lha kok cilik. Azizi. Lha kok sing dolane gorengkak ngono kok. Mosok temanmu sakmene gedene. Nek iki Jayen iki sapa? Adeke Jayen. Padha nyempuke. Siapa namanya? Si banter to le, kentek rong piring kok iso. Piye? Oh, letere wayahe jogetan yo koneh terus. Siapa namanya? Azizi. Yo. Iki gak apa-apa ora nyetruk. Sing banter namanya siapa? Sik to. Anake sapa? Ki waras ora bocah iki? Sing di ta? Pak E gak ana, Pak E. Baik. Malah Mimi ki anakmu to Mimi. Cek sekolah atau raki? Heh? Sekolah apa? Lulus. Sekolah san. Oh, sik sekolah kelas berapa? 6. Astagfirullah. Kelas 6. Ya. Ke kelas 6 pram gak pram tahun le? Sik kelas 6 kok. Oh, tarak kelas 6. Pun sunat? Pun. Ping piro? 1. Wis diramekne? Pun. Oh. Lha kok ora nanggap aku? Mi kata mi orang nanggep aku temi. Orang aku. Cita-citanya jadi apa? Nah, cita-citamu apa? Ben roh bapak ibumu. Ben bukan temi ben ngerti. Cita-citamu apa? Loh. Yang ini kira orang anak yang temi ini. Jelas masa depan curam. Lah iya. Orang gue cita-cita urip. Lah biar kalau kata temi pangani ngatul. Hei, masa ada cita-cita. Oh jauh sekali cita-citanya Mas, masih kelas 6 SD. Oh. Ya wis nek biasane lemu ngene iki gedhe, lemu seger iki Mas. Nah. Biasane iki sok besok dadi bos. Oh, bos apa? Bos rasa. Oh. Gak apa-apa. Rene sini. Mati. Iya. Lah. Kayak yang gitu bu. Sik to. Sak joke kapan ya Nobita lonjong. Nobita kan kotak. Oh aduh. Lho makane arep tak kon nglapi kowe. Rene. Mangga sitok iki jare aku dipadani Mbak Yune. Yah, kaya Mbak Yuku ngono. Mbak Yuku sing ndi? Mbak Yumu ki sing ndi? Paling ya ayu aku ya to. Iya to. Lah kok aku dipadani katemi kaya mbokmu di rumah sama. Padane katemi aku. Sapa le jenengmu? Rizky. Oh Rizky, ya Allah Rizky, we kelas piro ki? Mosok we kelas 6 SD. Heh? Podo. Sak kelas. Lho, lha SD-mu ning ndi? MI plus dagangan. Oh, MI plus plus. Waduh, plus plus lho Mas MI ini Mas. Oh, lah. Plus min. Duwe cita-cita ora ki ya? Plus min. Lah iya. Cita-cita ngopo? Maling. Iya ta? Wes ruwet. Wes jelas ruwet. Bocah kene kok cita-citane maling ngono. Lah iya. Ruwet wes jelas. Kowe gak isi mbah yai iki ning ngarep kok iso cita-cita kok maling kok. Cita-citane dadi banci ngono lho. Ning banci sing berprestasi, ngasilkan duit. Nah, dosa ki nyapa? Lho, menghibur. Ya. Lah emang
tanggalane akeh kok rumah sakit. Tak kok dosa. Nek ya wis nek duwunge iki. Eh lanang nek ning omah, ning iki yo banci, ra apa-apa golek dhuwit. Din. Nek dhuwur ngene iki dongakne iki. Yo. Kok wayahe nek iki jane aku edok kok lek. Heeh. Kok rumah sakit ngeyel. Eh, eh, Din. Ora percaya nek aku iki. Gokno, gokno, gokno. Kok rumah sakit. Eh, eh, gokno iki lho. Iki. Kok iso? Kok ora cuplis ya? Cuplis ya? Oh iya. Wah, ati gone butut jarak. Iki aku omahku ya. Mana? Iya. Loh. Kok iso? Teletabis aku bagian po. Joget, joget. Ayo joget. Joget. Sewetan joget ora? Oh, mboten. Ayo. Eh, rene sik. Rene sik, iso acu-acu rono. Jayen engko tak miki lho, Yen. Oh. Mik kedol warsa kae. Ora sah dinggo are joget. Ceklek ijoli iki engko. Eh, nggih, nggih Jayen. Nah. Wis siap, Mas. Kok lu kene sedih banget ya, Mas. Ora nang iki to, tak miki to. Rasane ati. Eh, Dudiono, Dik. Dudiono. Dudiono. Yo, Pak. Benak nek yo budi ngene. Lah lah percaya kok demek, demek. Ora ngerti ki sumpelan opo. Ora ngerti cor-coran. Iki malarane kaos kaki ngerti ora. Wes tuku kowe dadu. Yo. Ber nek. Nanging aku. Oke. Bareng. Ayo. Yo rene. Oke. Oke. Oh iya. Wes jane wedi pok gila. Ren. Duduk. Mendek, rada mendek, rada mendek. Ya, hadap kamera. Ya. Wes. Wes ta. Itu tadi kata Pak Yono itu hadiah. Nah. Ya, itu dorpresnya sebagai manggolo. Sik cilik iki di bawah umur. Sit. Sit yo tong-tongan kowe. Ya. Oh, dibengi ngipi apa ora? Ngipi apa ora dibengi? Ora yo wis ta berarti iki bonus. Eh, Jayen rene Jayen. Sere Jayen. Sini Jayen, sini. Ah, sopo? Ya, dicium. Iya. Sing nyium kowe sapa? Kaya bagus ae. Halah, pipimu ki tembem nang mbok goceki. Kowe kudune nyium aku malah. Sini, sini. Sini dulu. Iya. Lho. Lah kok rumah sana ki aku apa iyek ngono iki jane lho, Mas. Ya wes. Anake katon iki jan kok. Heeh, wes gak apa-apa. Mundur. Ayo wes wis aku ora. Iya. Ya, pamit Pak Yono. Pamit. Oh, baturi. Ayo sing api. Jan. Sung. Ora lho kok dhewe sing nemplekne kok iso. Ya. Sing api. Iya ya sing alon. Sungkem, sungkem. Sungkem lenggah. Nah, sungkem. Iya ta disalin. Dongane Pak Yono. Niki anggen angin kulo nyambut sampun bakdo. Iya, angin kulo nyambut sampun bakdo. Nah, kantun sangune. Kantun sangune. Kok Bu Anter mentowi njaluk sangune ngono kok iso. Wong karo disangoni, lha pindani Bu Yono. Rumah sak kok.
Bu Yono. Bu Yono. Dobelane. Apa sing dobel? Doa aja gak Mas, Bu? Loh, aku mau muni apa? Kok dobelane piye to? Nyuwun pamit. Bu Yono, kula nyuwun pamit. Sangune dereng. Ora kok pinter malian. Ayo ganti mantene. Lenggah, lenggah. Nah, berangkat nih, berangkat. Ya ning arepe ratu ki ngono kuwi. Ngono. Aku ngurimu. Lha iki iki diwarai kok malah ganti marai to. Nah, Salim sungkem. Lho, lho. Wong ning arepe ratu kok. Lha iki kok malah nantang aku. Heh, Salim. Nah. Kowe ana lho, kowe mantep wedok aku tak selanang. Ayo. Sungkem nih Mbak E. Eh. Kok bajak blok teh aku ki? Marahi nata gone mase to ngono kuwi. Aku dijeglokne lho, Mas. Kowe iki piye? Ya Mas, iki lho sing nakal. Oh, nek Mbak Paten. Maaf lho, Mbak. Iki lho sing nakal. Aku dijeglokne lho. Hei, trauma apa ki Mas malah seneng kok ya? Trauma. Iya. Aja tuh, Mbak. Buka. Teh Mas, nek aku gak apa-apa iki mau krim, Mas, tenang. Mbak manten. Nyuwun pamit. Semoga sakinah, saadah. Mawadah. Iya. Iya, sakinah, mawadah, saomah. Oh, warohmah. Pinter ya. Oh, jadi ya, anu, ganti bapak besan, ibu besan, sungkem. Loh, kabeh kok sing ndi kok milih kowe iki kok. Ayo. Ya. Yo wis pamit ngono ae. Masak besan kok nyangoni iki kok rumah sama. Lenggah, buke lenggah kok pake ora lenggah iki lho. Nah. Nah, wis kondur. Wis dah wis. Kondur. Kondur. Jaya ning ndi? Ayo. Wis ora oleh sangko Pak Yono lho wingo. Bisa ngori Pak Yono dah kok yuk. Nah. Wes. Lah orang-orang yang ngabung kowe biyo. Orang-orang yang diabung aku nutup. Bagus-bagus kalau kok ya. Kok jatah aku tak golek pelatihan. Nah. Salim, saya lenggah-lenggah ngapi. Lu rasa ngomong. Rasa ngomong. Kok rasa ngomong. Ya. Pamit ngono. Pun sambut terus ya sangoni Pak. Pun rasa disangoni ini udah. Nek perlu ngesot, deh ngesot. Nah. Wes. Nah. Susu jare suwek. Je. Je pun sautawis, Mbak Bunda. Je niki wau mung kujalan sautawis bapa. Mbok pilih enten lintang kintunipun anggen kula matur kula nyuwun abdi pangsami wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk panjenenganipun Bapak Yai Qabul Abdul Jabbar monggo paring doa sungkur doa panutup medal kepareng katarakan. Monggo Pak Yai paring doa. Polae. Ngarepe Mbah Yai polae sok. Lho. Wis.